ibaratnya mitra kerja, tapi nggak boleh hubungan terlarang. Kalau itu sok siap ya? Oke. Ya, dah, kita saya itu. Eh. Saya bakok muncul alas Indonesia gue ngembang jadi bahan nguri-nguri mengangkat budak ya ngumlebetnya gembirane seni wayang kulit woy ya jadi
Kaya ngono kuwi moyo to. Ah, Mbak Sina saka Madiun. Ah, terus iki gedhe sing uga saka Madiun.